waras kabeh nggih Bu. Bapake sehat-sehat. Sing ngene gak mati urip. I am singer on this moment. Please enjoy, you are together. Bojoku mlungker gak perkara lara nemen tapi ditagih bang mekar sampai gemeter. Mulane nek utang aja nyelek-nyelek. Mangan kupat enak lontonge kate tabak. Dadi adat lan budayane mula kudu dijaga lak lestarine tapi nang bangsa etan kene nganakno sedekah kajate dulur bangsa kabeh nyuwun berkah
dungakno bangsa wetan kene ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno masih peno kenek tarian gak usah ngersula niku sampean anggap ngingoni kula kenal Pak Sali kepala dusune aku mang dijak mangan kare ayam waduh cek enake tapi mari mangan lambeku ngilarae tak cokot tak kira pupune petik lah kok dongkele sering sedekah desa ngeten iki minangka wujud kerukunan antar masyarakat. Napa malih bangsa wetan terkenal kerukunan antar umat beragama luar biasa. Nek kepingin ro demokrasi yang betul datang ke bangsa wetan sini. Cerminan Indonesia yang bersatu. Hidup bangsa wetan. Luar biasa. Hati-hati kalau elingaken datang bapak-bapak, ibu-ibu, terutama adik-adik. Niki zaman empun tuwa. Zaman iki zaman empun tuwa. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggodha. Dijak nang masjid, tidak nang pura, mesti semoyo. Malah sing disobo omahe germo. Senengane adu petik toto andara. Nah, sing meneng ngoten niku rumangsa. Nah, sing guyu niku kulino. Ero ae. Niki cerita, sak crit tapi durung karan nyoto. Nggih, ayo Cak. Unggahno gase. Ngene enake lho ngludruk. Ngeten tok wis ketok niki pun. Aku biyen tau dadi dalang kondang. Job-joban akeh dhuwitku sak pirang-pirang. Ngalor ngidul dikawal kaya juragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane aku pingin banting haluan aku duwe toko-toko peracangan hasile rodok lumayan saiki kelakon aku dadi juragan soge atik soge kendel wingi nang Malang aku kulaan apel duweku akeh
adel saiki duwe entek tak gawe mangku pureng namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karasa ditinggal awe-awe sing edom kancane dhewe Budi Wijaya niku jan top kok ndek. Napa malih teng bangsa wetan iki seneng kula teng mriki niku. Masyarakat rukun. Napa maneh senengane tontonan. Tidak menunggu lama, nanti akan kita tampilkan seorang penyanyi yang sudah cukup terkenal. Bahkan namanya sudah melanglang buana, melintang dalam musik Indonesia. Siapakah dia? Artis yang sedang naik daun. Denny Caknawan. Asik! Budi Wijaya berkemajo. Ayo, ayo. Selamat malam semua.
Rawame Mas Rasa. Ruame tapi aku getun iki, Mas. Getune kena apa, Mas? Sing tak celuk Mang Deni Cakwan, Sing metu. Kotak Amal. Mau pikir aku iki anggota masjid ngono. Lah iya kok iso teko kono glunung-glunung glebyuk tak pikir sapa. Ya tetep ganteng aku sih, Mas. Ya iya. Sik baterainya entek, Mas. Baterainya entek. Aku wis ngomong kandhani kok. Gawe iki ya lho. Lho. Gawe iki ae. Ya, rada ndek titik. Lah, masalah semangat iki sore, Mas. Semangat luar biasa. Semangatnya luar biasa. Masalah guyub rukun tumplek-blek nang ngene kene kabeh. Menandakan bahwasannya warga Bangsa Wetan ini bisa menjadi barometer kerukunan. Lah, kena nang dicontoh ambek desa-desa liyane. Iya, pemane nang kene iki wis jelas Bangsa Wetan itu tahu makna demokrasi itu bagaimana. Toleransi antar umat beragama, antar sopo itu luar biasa. Luar biasa. Iya. Masalah nglumput didongano sing apik gawe parikan ya, Mas. Mula gak salah nek awak dhewe melok ndongak-ndongak. Melok dongan-dongan. Tengok-tengok nang perapatan ngombene kopi. Cakep. Bak warga Bangsa Wetan muga akeh rejeki Allahumma. Amin. Swaha. Oh, adik Swaha. Oh, iya. Iki kanggo dulur sing situ. Lah. Oh, ngono ya. Iya. Nggawa rantang kok diadahi kelaras. Cakep. Warga Bangsa Wetan kabeh muga-muga seger waras. Allahumma. Swaha. Ngombe kopi nanggone pinggir sumur. Cakep. Warga Bangsa Wetan muga-muga panjang umur. Allahumma. Amin. Swaha. Nggawa rantang digawa cak sokeh. Cakep. Warga Bangsa Wetan kabeh mariki duweke akeh. Allahumma. Amin. Swaha. Tengok-tengok nang perapatan ketiban ondo. Cakep. Masalah main nang Bangsa Wetan. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Amin. Allahumma. Swaha. Masalah nek rondo-rondo ngono mesti kelingan zaman-zaman biyen, Mas. Pak Muhammad Sali iki Apa? kepala dusune Kepala dusune. gawekno sing lemek-nyemek. Pak Sali. Ya. Wong Pak Sali lho wis mulih. Iya ta? Nandi Pak Sali? Pak Sali wis mulih. Bojone lho sik ana. Bojone. Ana. Bojone wis mulih. Anak-anake sik ana. Wis mulih. Sing ana iki Mas sing nunggoni Bapak Dewan, Pak Wongso. Pak Wongso Sugeng dalu, Pak. Pak. Selamat malam Pak, luar biasa. Winginane nang kono. Saiki nang kene. Saiki nang kene. Iya. Mbok kok gak ditambah-tambahi ngono. Apane? Apane? Omongan gak enak ta opo ngono. Tapi ancene kok kaya ngene kabeh iki Lah. semua tidak lepas dari jasa seorang wanita. Mas, kok iso tutuk wong wedok, Mas? Loh, gak ana wong wedok kaya ngene iki gak mungkin ana. Berarti ngene iki gak ono nek gak ono wong wedok. Iya, wong wedok iku tetep nomor 1 sedunia. Lho iya, diapa-apano wong wedok tetep nomor 1 sedunia. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ya. Gak iso. Gak iso? Tetep wong lanang. Kok iso wong lanang? Ngene iki mang nek gak ono sinata ngene iki, nata ngono ku nek gak wong lanang, gak mungkin. Mosok wong wedok katene masang terop. Gak mungkin, tetep wong lanang. Kapak-kapakno wong lanang nomor 1. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Tak belani wong lanang. Kok akeh sing lanang sing wedok iki. Akani. Tapi gak iso. Apa gak iso? Negara nek gak ana wong wedok gak dadi negara. Kok iso? Lho, simbole wis ana. Apa? Wong wedok iku tiang negara. Wong kaya ngene-ngene gak ana wong wedok, gak dadi negara. Tetep wong wedok sing nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup Pak Wongso. Hidup Pak Wongso. Hidup Pak Wongso. Lah. Matur suwun. Kon hidup Pak Wongso. Iduku sampe muncrat. Mas, Apa? iku Pak Wongso. Iya. Sebelahe sampean ro? Sapa? Bos Yono. Loh, Pak Yono. bos buah terbesar di Indonesia. Bos besar terbesar di Indonesia, Bos Yono. Mbasi bos. Nek gak ana wong wedok keteteran. Dari sopo?
Pak Wongso, Hmm. kate budal kerja. Hmm. Iku lapo dhisik sadurunge budal? Mangan, Sarapan. sarapan. Sing masakno iku sapa? Wong wedok. Nek gak ana wong wedok, Pak Wongso keturutan Kalir nduk Embong. Tetep wong wedok nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wah, aku yo tetep hidup Bos Yono. Hidup Bos Yono. Hidupe teko ndi? Iku wong mlaku rene. Lho, Hidup Bos Yono. Ngandani Bos Yono. Sugeng dalu tetep wong lanang. Wong wedok, wong lanang gak nyambut gawe. Apa ge masak, Dik? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Bos Yono hidup. Wah. Nek gak hidup gak kene, Bos. nggih, Pak. Alhamdulillah. Kula nggih hidup mau, Bang ya. Ngene-ngene. Matur suwun, Pak. Terima Bos. kasih. Peleme mboten niku kana. Iki bos buat terbesar sak Indonesia Raya iya. Berarti sing ngekeki wong lanang. Wong lanang, tetep wong lanang. Hidup wong lanang. Merdeka wong lanang. Luar biasa. Sing wong wedok iki lanang. ndi sing wedok iki rek? Sing wedok. Mbasi yo sing lanang iso nyukupi. Apa to? Tapi lingo, Apa? tetep rumah tangga iku sing dadi daringan wong wedok. Nek gak ana wong wedok, Pak Wongso pinter nyambut gawe, Pak Yono pinter nyambut gawe. Wong wedok gak iso dadi daringan, entek cuntel gak dadi apa-apa. Tetep wong wedok sing nomor 1. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Entek kon entek le. Iya. Tetep wong lanang. Kok iso? Kapak-kapakne wong lanang. Kok iso? Wong lanang adalah pondasi dalam rumah tangga, penegak wong lanang. Ah, teko Sembarang ndi? kali nek gak wong lanang, wong wedok iso apa, Dik? Ya, hidup wong lanang. Wong lanang merdeka. Loh, lelaki ku selalu di atas. Ojo gelem kalah ta Bu sampean niku Bu, ya apa Bu? Mbak si wong lanang pinter nyambut gawe, hebat dadi pondasi. Tetep butuh wong wedok. Contone. Kon kesel-kesel nyambut gawe. Heeh. Bengi-bengi tengah wengi, kon kepengin ngelepas stres. Kon gak butuh wong wedok, gak mungkin. Adik bojomu nang omah terus mengkurep ae. Ayo pikiranmu ya apa ya? Tetep wong wedok sing nomor 1, Dik. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wis, gak iso wis. Tetep gak wong iso. lanang. Tetep wong lanang. Kok iso? Saniki wong wedok mlumah gak gelem diperbuat. Lho iya. Gampang. 150 oleh api. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. 150 oleh api. Aplikasi api-api saiki. Ah terus nopo nek gak legrek kon Gak apa-apa, sing penting oleh api. rumangsa aku. Loh. Lah apa so? Sik. Ana telepon sik. Kon niku nyambut gawe kok ngarani telepon kok ngono. Halo? Oh, nggih Bu, nggih. Niki tasik teng Bangsa Wetan. Wau sareng Pak Wongso kali Pak Yono kula wau Bu. Nyambut gawe lho, Rek. Mantun injing kula langsung sowan teng dalem Bu. Nggih, siap Bu. Ya, krik sapa so? Ibu Kofifa Indar Parawangsah. Gubernur Jawa Timur. Kofifa telepon awakmu. Iya. Waduh. Lah apa kon niku? HP-ku. Heh? HP-ku. Kok sampe ngono? Getare piro? HP-ku. Aduh. Kenapa iku? Getar 1000 kali liter. Gempa bumi goblok. Sopo rek telepon iki, Rek? Ya. Aduh, Halo? gak ngene kok iso sikil. Oh iya, Mas. Ini aku masih main nang Gresik ini, Mas. Ya, engkau nek saya sudah mari? Oh, apa sudah mari ku? Sudah selesai. Ya, kayak cocote koncoku, Mang. Loh, cocok tak kaplok kon kok. Iya, Mas. Nanti saya tak numpak pesawat. Oh, apa rek? Iya. Modonnya di mana modonnya? Turunnya. Oh iya, Mas. Turunnya. Oh, ya. Berarti nanti turunnya. Oh, ya. Sopo sih? Oh, ya. Kok pakaian ya. Ya, Mas. Nanti saya turun langsung numpak bojomu. Loh. Mas, ngawur ya sampean. Numpak ojek ta apa ngono lho. Oh, ya. Ya. Ya wis, Mas. Tunggu saya di Jakarta ya, Mas. Alhamdulillah, terima kasih, Mas. Matur nuwun.
Wah, Sapa iku? Raffi Ahmad. Ola apa artisannya pun dagelan iku lho. Nang Lalar gawe. dikokon giver Rafathar. Rafathar butuh hiburan. Lho, sik. Lho, Halo. Pancet ae sampean niku. Iki sik karo aku. karo nyambut gawe telepati. Sik lodro ki yo nang bangsa wetan. Engko nek mule tak ampiri sampean tak sangoni. Ya. Aja telepon-telepon isin. Sopo so? Makmu. Makku lho wis bongko. Makku 10 tahun wis mati kok. Makmu wis mati ya? Iya. Masalah kon gak tak kon jelas gak tau nyambangi kuburane makmu ya. Suwe gak tak sambangi mergo tanggapane ludruk rame so. Winginane mule teko ludrukan. Iya. Aku nang kuburane. Nang makmu kuburane makmu. Petuk makku. Lho, nang ndukure maesan makmu tenguk-tenguk. Lho Karo lah. nggawa HP makmu. Lah apa so makku so? Tak takoni mak, sampe lak wis mati sih mak. Iya so. Sampe lak makne wanto, iya so. Sampe lha apa nang ndukure maesan iki mak? Apa tibae? Nang jero gak ono sinyal so jare ngono. Kon kate gedeg. Masa wong bongko nggawa HP. Lah iya, makmu gak tau pesen kon. Pesen. Pesen ya. Sadurunge mati ku ngomong aku ngene makku. Wanto anakku ganteng dhewe. Iya. Sok mbene aku mati nak. Aku kuburan nang ngene ngarep dhewe. Ngarepe lawang kuburan. Jaluk dikubur nang ngarepe lawang kuburan. Jaruk nang lawange kuburan. Karepe apa? Karepe nang kobongan makku iso mlayu disiki. Wong mate kok atik ngenteni kobongan wedi kobongan niku. Mak. Masal. Arek iki jo urip tibae. Iya. Kon jo urip, Pak. Siapa? Masalah. Alhamdulillah. Lah. Kon tuwek ngecemes ae. Kon man tekon ndi? Tekon ndi? Tekone. Masalah. Tekan jero. Arek iki mang dipe dorong garing kok wis nang kene arek iki mang. Ya wis baba. Ya, Topine apik. iya. Iya. Ih. Iki jane apik iki. Ya Ayo. Apa? Sikil dibuka. Nah, rada ndek titik. Ayo, mlaku. Iya. Deng. Rawos sih saya. Apa sih? Ya wis baba. Ya, Lah apa katene kon? kali kalau menghibur kok tambah ngecemes ae. Lu mau pikir aku mang lapo? Kon nang kene kate lapo? Apa menghibur warga-warga bangsa wetan. Ngomong apa sih tarik kita? Mbok. Waga. Nalon. Dalam. Ayo. Ha, Ate. mau menghibur Duh. Tirano. Aku Kate, menghibur menghibur. warga Bangsa Wetan dan sekitarnya, muga-muga kabeh iso ngelibur malam hari ini. Amin. Wis aku hibur. Dewa wae. Kok tak banting. Aja to wong arek kok. Suwe kata banting. Kon kate menghibur. Ya apa menyanyi? Iso nyanyi ya kon. Lagu barat. Lagune Lagu barat. masuk. Lagunya Michael Jackson. Lagune sapa? Lagunya Michael Jackson. Michael Jackson. Itu Michael Jackson. Oh iya. Menengok. Tak menengok. Baik hadirin yang berbahagia. Bahagia. Bahaya. Berbahaya. Ngomong ae wis lesu. Sorry ngomong berbahaya. Kon. Yang kon. Berbahagia. Ya berbahagia. Kon mang berbahaya. Dia wong cangkem bener. Ya pre. Tak idoni meloncat kon kok. Ya wis apa. Lho. Dah. Ayo nyanyi apa kon? Baik hadirin yang berbahagia. Nah. Pada malam hari ini kami akan mempersembahkan sebuah album dari Michael Jackson yang berjudul Tak Gendong. Diamput. Lah apa sih? Michael Jackson niku judulnya kata gendong goblok. Lah apa? Michael iku lagune Mbah Sarip. Sapa? Mbak Surip. Yo, Mbah Surip. Lah ya Mas Sore. Lah kon Michael Jackson, Dia cangkem bener. ate tak tunyono hukume tak gak arek iki kira-kira. Ora. Wis karepmu. Sakarep. Nyanyi. Nyanyi yo. Aku nyanyi banda. Hai hadirin yang berbahagia. Berbahagia maksudnya. Kami akan mempersembahkan
iki bangsane tulang lunak goblok. Didemek ngene tok. Masa dijundu. Didemek ngene tok. Arek kok jundu kon perasaanmu. Ambe. Wis gak yo. Baik, saya akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. Mas Amrit, Tak Gendong. Iramanya rock. Oke, rock. Baik. Rock sedak apa rock landu? Iramae Rock apa ya pokoknya rock. Iramae rock. Iya, iya lah. Baik. Rock. Iramae rock. Iya toh. Rock mini. Sakarepmu toh toh. Baik, ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Selamat malam kawan-kawan. Brip. Tak gendong brip, Brip. Lapo ini? Brip somplak anjene. Kon kurang halus njaluke. Kurang halus. Mas, kawekno sing karepmu mau. Mas. Ya, ngono. Tak gendong, Mas. Iramane rock, oke? Oke, Mas Brip. Oke. Ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tak gendong, Brip. Enak, musike enak ya musike ya. Enak kakekmu ya. Hei, tak gendong apa mau tak bui pencak iki. Apa pencak cengelmu ngono wae. Ya apa sih mrit kan iku mrit? Toh. Toh apa teng toh? Eh, Apa teng? oh kebablasan, Dik. Oh iya. Paling gak ngerti basa Indonesia iki. Ya, Isoke ngomong basa Inggris bae. Bahasa Inggris. Coba bahasa Inggris. Ya. Mas Hambrebe, Yes. all this lagu is rock. Oke? Is rock, Mas Hambrebe, is rock. Ya. Tak gendong is rock. Oke. Inilah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Gendong gak mana-mana. Kok tak banteng kon kok suwe. Ya bisa. Kok sok gak mana-mana iku. Tak gendong kemana-mana. Lah yo ngono. Tuh, saya kemana-mana. Lah iku mah tak gendong gak mana-mana. Wong cangkemmu ini lho. Kon niku kate nyanyi tak gendong apa kate merkosa rondo kon niku? Tak manak-manak lho. Tak gendong kemana-mana. Ngono lho. Tak gendong kemana-mana. Iya. Ngono ah? Kemana-mana. Oke, maaf. Kemana-mana. Iya, kemana-mana. Maaf, para hadirin sekalian. Ini tadi ada kesalahan teknis. Ya wis apa. Oke. Ini lagu. Set. Ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong kemana-mana.
Kagetan aku. Campur paling balik di mana? Alah, kan ente ini. Tak kedong. 1, 2, 3, 4. Kemana-mana, tak kendong. Kemana-mana, enak toh, mantep toh. Daripada mbok anter, engko mbok perkosa. Mendingan tak anter sendiri. Tak sogo. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, my darling. Tak kendong kemana-mana. Tak kendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Mendingan nonton Ludruk Budi Wijaya. Duduk bareng pacar. Awas rong-rong. Hahaha. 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 Where are you going? Okay, man boxing. Where are you going? Okay, my darling. Kate bokok Clara. Toh, Kate bongko nyanyi nglarani. Wah! kan toh. Oh, toh. Arek iku gaenan waru toh, coba eret-eret. Gak, Pak. Kon kenemenen. Iku nek potel gak sok balik iku engko. Telung. Sak napas. Bongko ya, Pak. Ya wis apa. Apa? Wong nyanyi iku ana carane. Ya apa? Ana aturane. Ya sebentar sih. Lah iya. Apa? Hah? Sit. Kon kate gendeng kon merangsang ndelok aku kon. Sampel kon. Apa kon? Kak ada. Kak ada. Iya. Ya. Tap. Ha. Loh. Lah apa? Kon lah apa? So, oleh gurimu lho, So. Hah? Gurimu. Kenapa? Kan apa-apa ngono? Kan apa-apa. Masalah rek lambine putih ketok wayu. Kan Putih-putih. kon PC kon kambe ireng ngono kok putih kon niku gendeng bae. Berimu. Anak buntute. Iya. Tase rek. Lawa. Kon kapan gak nggo tas gak apa kon? Berimu. Apa mburiku? Dia entah. Peng. Sandale jenjit. Selop kok jenjit sih kon niku. Masalah bodine. Maksem lehoi. Kon delok potongan ngene wis kon merangsang kon pisan. Masalah sanggule. Kopluk iki lho kopluk, lha apa sanggul iki? Sak goblok kono ku, So. Apa sih? Anten. Oleh ta. Lalu apa? Anten. Kenapa sih? Ya. Ayah. Apa kan lari? Minggir. Minggir sih. Minggir. Hi. How are you? Can you speak English? Huh? I won't speak English. Okay. Yes, I know. Oh, Maica. Aku ngomong. Oh, lambene picek arek gak iso ngomong. Ngale-ngale. Goblok. Iki wayar. WJH CTK. Wajahmu cantik. SDH MKN. Sudah makan?
rambutmu ireng. Litmu ning. Kulitmu kuning. Wah. Ini jadi dari bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Ada dulu goblok-goblok kan ini. Dah, ngawur. Sweet sweet. Iya. Eh. Toh. Ojo toh, kana tunggale. Kon iku iki mahasiswa aja rusuh-rusuh ngene ku. Rambut sing rusuh. maksudmu ngomong apa? Maksudmu ngomong. Maksudmu ngomong. Iya ya. Hah? Ngomong ya apa maksudmu? Terus dah. Arek mbok apakno mau katene. Ayo melok aku. Heeh. Tak gonceng sepeda motor. Tak jak nak tuku emas. Terus? Tak tukokno ali-ali. Ali-ali to. Aku sampe deg-deg. Iya. Cewek. Hei. Rumah kamu siapa? Nama kamu di mana? Wale. Namamu siapa? Rumahmu di mana? Jenengku Gepeng. Maksudnya iku lho, namamu siapa? Jenengku Gepeng. Lho kon niku lho ngomong namamu siapa? Gepeng. Ya Allah. Dua bilang hari jelek. Maksudnya namamu siapa? Gepeng. Jenenge arek wedok iku lho siapa? Nama kamu siapa? Rumah kamu di mana? Tempat meninggalmu kapan? Aja urip meninggalmu kapan? Ya bisa. Mbak. Piroan, Mbak? Ada ini berapa nggak? Be ora 50.000 aku mang disawar 50.000. Ngene gak kesuwen. Kon gelem tak gak apik? Kon gelem tak gak tak rabi? Gak gelem karuane. Masih aku rumah samu kaya ayu-ayu dhewe. Wong raimu kaya raiku. Ngomong bulet ae. Ngomong sing halus. Wes mari ngomong. Sabar-sabari tambah suwi tambah kurang ajar kon. Aku wis sabar, aku wis halus. Sabar sing koyo apa kon? Iya sabar. Anggenmu aku gendakamu. Disawangmu sakmene kae ku garai mangkele atiku. Bener ngono kuwi? Heeh. Lah ditapuk taraimu. Njok ditapuk. Enggak. Ngomong kok. Enggak. Mangkel atiku, Cak. Mangkel atiku. Anggenmu iku arek aku iki arek selawe geblak dhewe. Dijarak sak penake. Iya. Enggak maksudnya. Ngono kuwi gelo Cak atiku, Cak gelo atiku. Gerang gaplok gak kena gawe conto. Lumayan oleh kates rek. Lumayan. Anggenmu aku apa? Ngerti disawangmu sakmene kae iku gak pantes, Cak. Kurang ajar, gak sopan. Iya. Lah jaro sing kena diconto arek nom-noman. Iya. Sing genah. Lah iya. Anggenmu aku iku gendakamu ngono ah. Apa? Anggenmu gendakamu. Apa? Iku lho. Apa kok? Iku lho. Ya apa peng rasane peng? Rontok kabeh. Wes. Karepmu piye? Duh, lah Yo, aku cinta sama kamu. cinta. Yo, I love you full. Cok teman-teman to. Sik ta? Heh. Awakmu ngerti sih, lek aku rondo, Tuh. heh? Tok rada to. Rada. Kon gelem ah? Seneng anjir to. Lho. Kon jenong. Kon iku cek gamoy kudu tiba. Lah ya. Kan ngerti sih, aku iki rondo, lha apa kon gak
tak golek perawan. Malah gak enak. Lah apa? Kok iso? Heh, saiki ngrusake. Perawan rasa rondo. Terus? Iki beda iki. Rondo rasa perawan. Eh, Iya. Beto rasane. beda rasa. Beda. Oh. Berarti kon seneng ambek aku. Kok seneng. Teman. Temenan. Nek kon cinta ambek aku, Heeh. awakmu tak du. Duh. Nek awakmu iso ngalahno jagoku, awakmu bakal dadi bojoku. Wani. Ya apa? Ya apa maksudmu? Kate tak du. Didu? Didu Iya. apa? Ya tak du gelut. Didu gelut. Iya. Wah, gak gendaan tak paten aku. Aku yo gak mau. Mau. Ayo, piye? Belani rondo disating sampean kon. Kejak gelem. Mau. Kejak gelem. Ya wis tak peki. Temen no ya. Ya ya. Pokoke kon nek iso ngalahno jagoku bakal dadi bojoku. Wah, tenang ae sayang. Tenang, Dok, kene. Iya sayangku, cintaku, I love you. Ah, ya iki peng. Peng, Kon temen ta? heh, Temen sih. kon didu gelut goblok. Lah apa sih? Iya. Lah wong kon keterangane logor kok kate gelut. Lah apa sih? Lanang kon. Lah apa tuh? Wis gelut. Lah apa tuh? Kon didemek tok wis mengsle. Kok kon apa arek kita kate mbok bubut ya to? Dah. Kon jare mangkate wani gelut. Ya tapi jadi buka-buka tuh. Wis ta. Aku wis krungu. Krungu ah. Napa, Pak? Rasa Nggih, wani nggih, Pak. ta enggak? Kula gak wonten. Kon wani ta enggak? Gak wani. Kon gelut. wani Oh ta? ya wani aku. Kepengin oleh bojo ayu? Iya iya. Dek to copotono to. Ayo. Tuh. Wis meneng. Copot. Perkosaan diluke. Kok usah kakekmu ya. Dagelan gak tau mlebu. Gak tau mlebu ngake-ngake nopo gerak. Tuh. Yo. Jenenge gelut. Gelut Gelut dicopot. dadi copot. Pengen bojo ayu lah, Kak. Katoke, katoke. Wong kate gelut lho. Kon kepengin oleh bojo ayu ta enggak? Lah iya. Itu aja. Ojo sing iki to. Ojo. Hei, ojo sing iki. Iki bahaya iki to. Kon iku lha apa kok gembel atu-atu iku lho. Iki Pistol. kon tak dukung. Hah, Tak dukung. Bapak Joko. Tak golekno. Tak golekno handsbox. Sabuke lho gawe rupa Jepang. Hei, jarene ibu-ibu kon gak sempakan. Kaya bakal ngawur. Sempakan lho. Acul-aculmu ketok iku lho. Ayo, Toh sakmene toh. apa ya? Kaya gede bedes. Ya iya. Ayo. Ayo iku lho gawe niku lho, ngene tak kendut iku lho. Kita bulan. Nopo menrek? Lawe Budi Wijaya, sabuhe rapi Ayo, ya. gawe. Iki handsbox kanggo tinju. Wis bok apa wong wis kaki e. Le, nyamar goblok. Ketoke kaos kaki. Tapi Kaos kaki. heeh. Handphone. Nak nyamar ah. Yo nyamar. Oh iya iya. Iki ngono wis diasmakno teko Pak Kiai. Lho, Temenan. tak kendut iki kiai, kono iki diasmaki cek gampang menang ngono kok. Sing tengen iki rumah sakit, Ha. sing kiwa kuburan. Kuburan. Sing diwa kuburan. Kon menang oleh bojo ayu. Menang oleh bojo ayu. Ayo bojo ayu. Awas nek bojo e. Ya. Aja eling-eling gelute. Kon peng. Sing penting semelo hene. Pemanasan. Kursi. Tawan toh? Banyun. Yo. Banyun. Ini siji. Ini siji. Katok meloro dadi gawe. Jaluk bonange 5. Wah, sing sih. Yes. Iya. Wis toh, wis. Iki lho ndoke kok. Masih mbok delik-delikne ya gak iso ya. Ya tetep ketok ta lah. Duduk. Sing penting kon oleh bojo ayu. Iki rumah sakit, sing kiwa kuburan. Musuhmu kalah, kon menang oleh bojo ayu.
Baik, hadirin sekalian, selamat malam. Selamat berjumpa dengan ayo, bali okon. Nek tinju kok ngomong maneh, tak jotos kon kok. Tinju kok ngomong ae. Aja jak ngomong to. Selamat berjumpa dengan pertandingan tinju kelas berat. Selamat berjumpa dengan pertandingan tinju kelas berat dalam rangka perebutan piala wedokan. Iya kan hadiahnya wong wedok kan? Iya. Di sini di hadapan Anda seorang petinju. Inilah seorang penantang, Michael Geping. Nyamar. Yang penting menang. Silakan duduk. Hadirin, kami panggilkan juara bertahan kelas berat. Inilah Michael Tajai. Inilah Michael Tajai. Iki tinju tak sapi iki. Tinju kok ditaleni kaya sapi ya. Inilah juara bertahan. Suwun apa? Suwun bahaya sepana matur nuwun. Silakan duduk. Gepeng, kamu belum tahu siapakah musuhmu? Inilah musuhmu. Lu kok nangis? Le. Ya Allah, Gepeng. Kon niku kepengen oleh bojo ayu ta enggak? Enggak. Rumah sakit kuburan. Pasti menang. Naik ke atas ring. Naik. Silakan duduk. Gepeng, ayo munggah nang ring. Kon tambah gak entuk bojo ayu lho. Sebentar, sabar. Duduk. Rumah sakit kuburan. Kon menang oleh bojo ayu. Tenang saja. Hadirin sekalian, kedua petinju di hadapan Anda. Di sebelah kanan saya, Michael Gepeng. Dan ini adalah juara bertahan, Michael Tajai. Ya, oh, push, iya, oh, iya, oh, nyonyor tanganmu ya. Kami umumkan kepada Anda, Michael Taji berat pukulan 2,5 kintal. Michael Gepeng berat pukulan 2 ons setengah. Nyamar. Mr. Gepeng, Anda petinju dari mana? Sebenarnya sama kayak Samalia. Michael Taji, Anda petinju dari mana? Hai, Mas Wamen, malah seneng. Baik hadirin sekalian, ternyata kedua petinju adalah bekasnya Germo. Mendengar peraturan, kalau ada tanda nung 1 berarti boleh memukul.
Sewaktu-waktu ada tanda nom 2. Waktu habis tidak boleh memukul. Siap? Oke. Kowe iki ngomong apa? Apa ngerti? Saudara penonton, sebelum ronde yang pertama dimulai, maka Anda kami perkenalkan dengan pembawa ronde Miss Markaton dari Amerika. Inilah pembawa ronde. Inilah Miss Markaton. Kayak bedes gendong anake. Tolong ana. Aduh. Iki sauran gak mlebu lore, ditotok-totok. Panji gendeng. Silakan masuk. Han, woi sebelah, ditolok lengser. Silakan masuk pembawa ronde. Sore nih. Kon ruh iku nek pembawa ronde iku lak seksi ya. Seksi biasane Lah, niku. iku mau potongannya kok kayak sapi powan ngono ya. Kok kaya daging kalengan ngono. Saudara penonton, yuk kita saksikan bersama ronde pertama. Mulai. Ya. Mas. Siap, hati-hati. Ya. Balas. Iya. Balas. Iya. Balas. Iya. Ayo. Waktu habis. Jangkrik. Waktu habis tidak boleh memukul. Waktu habis tidak boleh memukul. Di banyu toh, di banyu. Diobati. Yang luka diobati. Ya. Biar sehat. Keluncun. Biar sehat. Saudara hadirin sekalian, untuk menginjak lombok ombennya apa toh kita? Kami panggilkan pembawa ronde yang kedua, Miss Markaton. Ronde kedua. Pembawa ronde kayak gubuk. Bertinju tidak boleh curang. Bulet aja. Ya. Silahkan masuk. Hai, voice mana? Kelek ireng. Sudah, pembawa ronde masuk. Sekarang siap-siap ya. Kedua petinju menginjak ronde. Menginjak ronde yang kedua. Mulai. Ya. Oh. Wes. Ya. Terus. Pukul. Ajar dia. Ya. Ayo. Waktu habis. Diamput. Waktu habis tidak boleh memukul. Ayo, di banyu Mas, di banyu Mas. Yang luka diobati. Biar sehat. Mandi besar. Iya, mandi besar.
Para penonton sekalian, yuk kita saksikan bersama tayangan ulang gerakan lambat ronde yang kedua. Gerakan lambat. Gak ngerungokno iki. Anggere kok mesti omong-omongan. Tak pecat kayak ngono. Gerakan lambat ronde kedua. Mulai, Nong. Gerakan lambat ronde kedua. Bagaimana tadi? Ya. Kayak kucing ngapain kerahan. Iya. Awas. Balas. Ya. Waktu habis. Jangkrik. Itu tadi tayangan ulang gerakan lambat ronde kedua. Tayangan ulang ya. Ya, silakan duduk. Hadirin sekalian, yuk kita saksikan bersama. Siapakah pemenangnya tinju pada malam hari ini dalam rangka perebutan Piala Wedokan? Yuk kita saksikan ronde yang terakhir, ronde yang ketiga. Penentuan, awas. Hei. Ya. Oh. Kalau ikut tinju tak lari pagi. Hai malah gorong. Has. Oh. Ya. How. Hus. Ya. Waktu habis. Waktu habis. Waktu habis. Waktu habis. Hop. Waktu habis. Modar pisan. Urusan polisi kamu ya. Hahaha. Sokun dilawan. Mati. Iya mati. Loh, kok mati kabeh? Lihat balik. Iki piye? Loh, kok mati kabeh? Wah, bahaya. Ini urusan polisi aku. Wah, timbangannya untuk ke polisi ya. Mending tak bunuh diri ya. Ini mau dari kentut, rumah sakit, kuburan. Tak coba ya. Gak apa-apa. Ya. Ketipu ya. Hak rosek. Pisan keras. Ya. Dah. Loh. Rasa. Loh, mati. Kasih dah. Ya apa? Gak mati rek. Wah. Kuburan gue. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Masuk. Iya sudah. Ya. Mati. Ya, kasih tahu. Ya apa kasih tahu? Kasih tahu. Ngale aku. Oh, gak mati rek. Hah. Lur karo koyo iki. Sabar. Mati ini. Ya. Mati. Kasar.
padoken. Padoken iki. Ya aja nanti temen rek. Wah, mati kabeh urusan polisi iki. Gara-gara didugelut perkara wedokan. Waduh, ya apa iki rek? Iki lho. Gak oleh bojo ayu malah oleh banci. Iki gara-gara sampean kabeh iki. Mati kabeh iki tetep urusan polisi. Wis gampang, Cak. Carane? Ayo digolekno klaras, diobong karo bensin. Ngono ta? Iya. Habis urusan. Habis urusan. Ayo diobong. Ya wis tutukno. Sampai menesuk tutukno. Iki menggara-gara rasa karo Wanto karo Gepeng perkara nggodha wedokan. Meneh-maneh nek urusan wedokan iku rek. Iya, iya, Cak. Aja digawe gedhe, aja sampai digawe gelut. Bahaya. Ya sing wis sing durung ayo dihati-hati. Iya, iya, Cak. Bengi iki awak dhewe ditanggap karo dulur bangsa wetan, hajate sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa, dulur kene diparingi seger waras. Amin. Rezekine melimpah ruah. Amin. Kenek kanggo sangu ibadah, muga-muga nang iso tindak Mekah Madinah. Amin. Bengi iki digaweno lakon apik. Apa, Cak? Lakone Sogol Pendekar Sumur Gemuling. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.